Bismillahirrahmanirrahim. Wa marra biqaumin lahum adfarun min nuhasin yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum faqala man haula ya Jibril qala haulaina ya Muhammad. Wa marra lan liwat sapa Kanjeng Nabi biqaumin ketemu lan kaum. Yes, ketemu. Insya bahas tertentu bang. Kata wa marro bi kaum tasqiq. Atau betul jah? Harus turun kok aja. Kamu siur nih teh. Bahan nomor 18. Baris ke-4 dari bawah 1 2 3 4 wa marro. 1 2 3 4. Titik kan atas titik kan. Wa marro bi qaumin lahum adfarun. Yes, ketemu halaman 11. Wah, ini gua apa? Gua marro. Wa marro bi qaumin lahum. Aduh, gua itu sendiri. Wah, sih kita murah Pak. Masih larang marro ya. Kita murah. Wa marro lan liwat sapa Kanjeng Nabi. Wa kita murah. Sorry ya. Wa marro lan liwat sapa Kanjeng Nabi bi qaumin kelawan ketemu karo kaum. Lahum iku kade kaum adfaru utawi piro-piro kuku. Kuku bukan sembarang kuku min nuhasin saking tembaga. Hebat kuku sing tembaga.
Adfaruni lakum iqade qom adfaru utawi biro-biro kumin nuhasi saking tembaga. Tapi yang musyuna kang pada nyakari sapa kaum bilang kuku wujuhahum ing wajah si kaum wasururahum lan dadane kaum. Anak kaum Kanjeng Nabi diwan ketemu kalau sekelompok kaum itu dia pusing tembaga. Cuman sayang kuku tembaga mau kampungnya kali raine dewa awake dewa. Saat terusan nyakar raine nyakari dicakar beceran berkutu mani. Kanjeng Nabi bilang nang kaum kang dia kuku kang lagi nyakari raine dewa nyakari dan dewa takon mereka Jibril bakal mangkata pun sapa Kanjeng Nabi. Faqala mangkata pun sapa Kanjeng Nabi man iku sapa ulah ute mongkon kaum. Ya Jibril hai Jibril kan kusangka kaum kang urang hukum dia kuwe tembaga tapi punya karya awake dewa raine dewa kang. Sapa kan kang? Man iku sapa ulah ute ya Jibril. Man sapa ya Jibril anggur wong dia buku tembaga gonya karai ngone. Qala jawab sapa Jibril haula ikute mongkon kaum. Qala jawab sapa Jibril haula ikute mongkon iku alladzina wa aqil yakuluna kang pada mangan sapa ladina luhuman nasi ing daging manusia. Ya kuluna kang pada mangan sapa si alladzina luhuman nasi ing daging manusia. Kan wong-wong sing tukang mangan daging manusia apa sih? Asale wong gambare mangan manusia iku wong sing tukang gosip. Anak ini gini. Baik guys gosip lewat omong atau gosip lewat medsos. Sing penting judulnya gosip, semakin digosok semakin karena nggak gosip. Wong sing kang gosip gambarannya kono ning kene jenyakari awake dhewe radane. Wa yaqomunalan para tumiba sapa si kaum bi aqlihim ing dalem kepirangan sinas. Bi alamin kebenanas biasa wong tukang rasan wong kang andani wong tukang rasan gambar wong tukang rasan maka wong mau bakal dicakari awake dhewe karo kuku dhewe kang kukuwe bisa apa beli pada kuku sing tembaga ya sekali cakar ya langsung ketik deceran kabeh tapi bener man bi alamin biro-biro kebenanas. Yo gambarane siapapun kok gambarane manusia kang tukang rasan di wong wadon bae wong lanang kapada bedoyan rasan. Kamu biasane bahasan sing akhir rasane wong wadon kandha gede biji rasa tapi dirasani. Wis mangkat maning wa atalan mang lan teka sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tas ketemu karo kaum nyakari awake dhewe pralele wa atalan teka sapa Kanjeng Nabi ala hajar ing atase watu sohirin kang cilik. Kanjeng Nabi nekane ning kono ana watu batune cilik. Yakhruju kang metu min saking watu. Apa turun banteng azimun kang agung kang gede. Watu cilik ujul-ujul sing jerone watu jebol banteng kang gede. Aneh tuh bisa antem watu cilik tapi metu banteng gede. Ya rujuk kang metu peminhu saking watu cilik apa turun banteng azimun kang agung kang gede. Faja'ala mangka tumandang apa turun banteng yuri ngarepaken apa si banteng ayatnya nyata balik apa si banteng min hasu kharaja sakesekan metu apa si banteng fala yastati umang ora bisa apa si banteng ya bisa metu sing watu cilik balik pengen mancing maning. Kanjeng Nabi nekani watu cilik
Watu cilik ke metu sing watu cilik metu banteng kang gede, banteng pengen mancing. Ning ngendi maneh? Ning watu cilik maneh ya pala istati beli mungkin. Fala yastati umang ora bisa apa si banteng. Kanjeng Nabi bingung maneh apa-apaan banteng wis metu sing watu cilik banteng gede pengen mancing ora bisa-bisa faqala maka takon sapa Kanjeng Nabi. Faqala maka takon sapa Kanjeng Nabi ma iku apa ada utawi iki gambaran ya Jibril. Ma iku apa ada utawi iki gambaran ya Jibril. Apa Jibril ku gambaran apa kaya ku bandang gede moto sing watu cilik-cilik bepen mancing mana yang masa bisa. Qala jawab sapa Jibril. Hadzal rajulu utawi iki wong lanang iku min ummatika sing umat sampeyan gambar umat sampeyan Muhammad. Hadza utawi iki hadza rajul utawi wong lanang utawi iki wong lanang iku min ummatika sing umat sampeyan. Ya takallamu kang ngomong sapa si rajul bil kalimati lawan omongan al-azimati kang agung kang gede. Sumayan dumang kali getun sapa sira ing atase kalimat. Sumayan dumang kali getun sapa sira ing atase kalimat. Fala yastati mangkora bisa sapa sira ayarudayen tak ayo yang balekaken sapa sira ing kalimat. Ya bisa iki gambaran wong lanang ketika ngomong atau wong lanang atau wadon ngomong tanpa dipikir dingin sehingga kelawan omongan mau bisa jadi bahaya. Menggetuni bahasa Indonesia aja. Masa menggetuni apa? Menyesali. Pinter dari sekolah. Menyesali omongan kang wis dikeluarkan ya bisa kon balik maneh. Mulane ketika ngomong man aro takallam fi kalimat fatama qabla siapa sing diucapkan ngomong ya dipikir dingin apapun ketika ngomong harus dipikir aja lo nikah syair diwaca di mana ya mutul fata min asrati min lisanihi wa laysa yamutul mar'u min asrati rijli fa isratu bil qawli tujibu qatlahu wa isratu bil rajli tubri ala mu'min tabri ala Abu Bakar ya beri tabri ala mu'min ning saeku kemarin ya mutul fata min asrati min lisanihi ya mutul fata min asrati min lisanihi wa laysa yamutul mar'u min asrati rijli ya mutu bisa mati sapa al fata wong nom min asrotin saking kepleset min asrotin saking kepleset min disani saking disani wong gara-gara salah ngomong bisa jadi bisa mati karena salah omong dan kita orang tersinggung dia nyamuk di penjara bisa hanya karena salah omong. Mulanya sing malas paham disalah-salahkan dia paham ini tiba-tiba oh saya salah paham itu sing salah itu sirah itu kita saya salah paham mani pelas temen sing pelas paham disalah-salahkan baik titik salah paham kalau ilmu pelas dituntut ya kalau mari kita tuntut ilmu salah apa ilmu dituntut ilmu bakal digilam jaga lisan kapan bisa jadi kan walai salan orang anak sopos walai orang anak opok laku ibu yang butuh mati sopal marku awak-awakan min asrodrijli saking kepleset sikil walai orang opok laku ibu yang butuh mati sopal marku awak-awakan min asrodrijli saking kepleset sikil paling salah sikil paling keselayo dicepat-cetit diuruti bisa waras tapi kepleset lisan bisa jadi mati. Fa'isratuhu maka utawi kepleset fa'isratuhu bil qawli tujibu qatlahu. Fa'isratuhu maka kepleset wong bil qawli lan ucapan. Fa'isratuhu maka kepleset wong bil qawli ucapan iku tujibu
majiba kana paithro qatlahu ing dipatenane sing wong kadang-kadang salah omongan bisa dadi dibunuh wasratu utawi keplesete wong biri jadi lawan sikil kepleset iku tabri waras opos afro ala muli ing atase mengko-mengko satu bisa waras Bilang ini. Hah? Mah ditamili. Muhlin ing atase mengko-mengko nyeranteng kongko hari kepleset sikil bisa waras mengko bisa waras diobati diuruti bisa waras sehingga jadi Mang MJ Waqat turja lijar hasyai bikurkun malah jatawi majarah halisa kalau pedang bisa ditubuh masih obat bisa dicari tapi kalau lisan lukai hati kemana hendak obat dicari bakasan sakit karena pedang masih gampang obat tapi sakit hati karena lisan angel tambah iki gambaran wong kang model mengkat ketika wong ngomong salah ngomong kali bisa balik mani ningen dalam anak banteng metu sing watu cilik pengen balik mani gak bisa kaya jadi jingkuat bin umalai sati upakola mada jibril bin umat kata kalbi kalimat azimah summa yadu alaiha falstati ayaruddaha wa benama huwalan ing dalam nalikane kanjeng nabi utai kanjeng nabi yasiru lunga sapa kanjeng nabi mangkat mani kali kanjeng nabi mangkat mantas memonitas takani waktu cini yasiru lunga sapa kanjeng nabi idda'ahu tiba-tiba ngundang ing kanjeng nabi idda'ahu tiba-tiba ngundang ing kanjeng nabi sapa da'in wong kang ngundang anjami saking tangane nabi tiba-tiba ana wong ngundang sebelah kiri sebelah tengah idda'ahu tiba-tiba ngundang ing kanjeng nabi sapa da'in wong kang ngundang anjamini saking tangane kanjeng nabi ya Muhammad unzurni as'aluka kalau ya Muhammad unzurni dalam asyam dan ingsun dalam asam ingsun as'aluka tanjaluk takon isun ka ing sampeyan Muhammad atau bisa ente nunggu ente nana unzurni ente nana sering isun ente nana sering isun as'aluka bakal jelaskan sirah kala mejibu mangkolan jawab sapa malam Muhammad ing pamundang lagi nak mangkat ing sebelah tengahnya kanjeng Nabi anak undang Muhammad undang Muhammad kodikit kita takut mung kanjeng Nabi ini orang Jawa orang Lingu menang bermangkat ke ngomong terima kola mangkat takut sapa kanjeng Nabi ma hada ya Jibril ma iku apa hadu tawi wong kang undang ya Jibril ma iku apa hadu tawi wong ya Jibril qala Jibril hada tawi kang undang iku da'il Yahudi pengundang wong Yahudi kan kasih undang gambaran pengundang Yahudi amma anak Musa tuhune sampean iku lau ajab tau lamun jawab sampai pengundang ikalau ajab tahulah menjawab si pengundang tahu wadat maka dari Yahudi sopo umat umat sampai dan maka Jibril kan ke Muhammad wong sing undang sia sebelah tangan kan pengundang Yahudi lamun sampai dilingkup jawab pengundang mau maka umat sampai jadi Yahudi untungnya dilingkup di jalan kanjeng Nabi diundang nih pengundang sebelah tangan wong Yahudi kanjeng Nabi gambar wong Yahudi kanjeng Nabi dilingkup terus jalan kanjeng Nabi tolimani babai nama gua makain dalam sisi waktu ketika kanjeng Nabi iku yasir dunga sapa kanjeng Nabi mangkat mani kanjeng Nabi idda'ahu tiba-tiba ngundang ing kanjeng Nabi idza da'ahu nalika tiba-tiba ngundang ing kanjeng Nabi sapa da'in wong kang ngundang Anshimani saking kibene kanjeng Nabi tiba-tiba anak wong undang-undang sebelah kibe mau si sebelah teman kini undang-undang si sebelah kibe ungturni as'aluka kalau menjibu
Ungdurni ningalana sampean Muhammad ngisun. As'aluka bakal takon isun ka sampean Muhammad. Kalau mijibu makaran jawab sapa si Nabi ing pengundang anamani pengundang sebagai Muhammad mene. Faqala maka takon sapa Jibril mahadai sapa kanjeng Nabi. Faqala maka takon sapa kanjeng Nabi ma iku sapa hadu ta iku pengundang ya Jibril sapa kan ngundang ka. Qala sapa Jibril hadu ta iku pengundang iku da'in nasara pengundang wong Nasrani. Amma anak anak pesantren sampai Muhammad Gulawi Istab lau ajab tahu lamun jawab sampean ing pengundang la tanassarat maka yak dadi Nasrani sapa umat ka umat sampean ka Muhammad sing ngundang sebelah kiwe ka pengundang agama Nasrani lamun tak sampean jawab jlingu ibadah pengundang mau maka umatnya bakal dadi Nasrani. Kanjeng Nabi bin jawab pengundang Yahudi, kanjeng Nabi bin jawab pengundang Nasrani, kanjeng Nabi bin jawab Tolimani la taqwa kanjeng Nabi apa nama gua terus kanjeng Nabi mangkat manupak puro lagi dalam perjalanan Isra wa baina bulan ing dalam antara kanjeng Nabi yasirunga sapa kanjeng Nabi idhuwa tiba-tiba saya kuping imroat ning lawan wong wadon. Kanjeng Nabi lek mangkat maning itu tiba-tiba di kanjeng Nabi iku bimroatin kelawan ketemu bulan wong wadon lagi mangkat maning tas diundang sing tangan bin jawab diundang sing kiwe bin jawab langsung mangkat terus tiba-tiba kanjeng Nabi ketemu karo wong wadon kang kepribet hasirotin kang kebuka lemene andiroha saking lemen lolone si wong wadon. Jadi orang kelaminnya sepotong kebuka lengannya. Hasiratin kang kebuka lengannya andirohi saking lengannya sing wadon. Wa alaiha iku atase wong wadon mingkul zinatin saking sapa-sapa hiasan. Kepek tangane duduk tangane kebuka tapi kepek gelang. Kiwe temen gelang sing sikut tekang penggelangan kepek emas perhiasan. Wa alaiha niku atase wong wadon mingkul zinati saing saban-saban perhiasan khalaqo kang dadekaken ha ing jenis sapa Allah Gusti Taala wong wadon sing masih kemroyakan mempunyai siking tangan kepek sing lengan tekan tangan kiwe tangan kepek kapakolat mangkat takon mangka ucap sapa wadon pakol kang ucap sapa ya Muhammad udurnya saluka ngundang kanjeng Nabi. Wong wadon masih pirang-pirang ngundang kanjeng Nabi. Fakolat mangka tak ngomong sapa sing wadon ya Muhammad udurni ninggalan sira isun atau nunggu sira isun as'aluka bakal jatah ponis ka sira falam ya tafid mangka ora nyelundup ora noleh sapa kanjeng Nabi diundang ning wong wadon kang kepek emas kanjeng Nabi jadi lamun dilutfi kok nyerang tapi kanjeng palam ya tafid mangkoran nyinggung sapa kanjeng Nabi dari mari wadon menang bae terus lunga palam ya tafid mangkoran nyinggung sapa si kanjeng dari mari wadon faqala man atakon sapa kanjeng Nabi man hadhihi ya Jibril sapa wadon loka man iku sapa hadhihi wong wadon ya Jibril kanjeng Nabi wong wadon muka sapa sing gelang paksa menteran gelangan kiwe teman ka sapa undang-undang kita takon man sapa hadhihi wong wadon qala jawab sapa kanjeng sapa Jibril qala jawab sapa Jibril tilka utai maqrubat dari dunya kan dunya gambaran dunia apa sih amma anak pun satu lam anak pun satu sampai ibu lau ajab dahalamun nyumbadani lau ajab dahalamun nyumbadani sampean iku wadon mau laftarut maka milih sopo umat ka umat sampean dunia ing dunia al akhirat ing atas akhirat laftarut maka yang dimilih sopo umat ka umat sampean dunia ing dunia al akhirat ing atas akhirat
lamun jika Nabi lagi diundang lingkup umat sampai di dunia kabeh lah kasih akhlak. Andakane kanjeng Nabi lagi Isra orang diundang di dunia orang nolor ini. Tapi nyatanya sampai sakit umat kanjeng Nabi diundang di dunia sampai ya diundang di dunia segala dunia disia-siakan mulai wajar. Artinya makanya ini lagi usung medsos, usung pengen sekolah paling madaris, ma'ahid, sekolah isi madasis, ada sebut medsos. Nah kalau usung madaris madrasah, ma'ahid, pondok, maka madasis. Artinya ketika golongan dunia hal-hal golongan panganan di apa kan di upload kopi panganan di ini yang kopi undangan yang puasa masalah ini es cendol ya es jeruk ya es buah ya segala macam itu kalau mau kafe ning kafe anak es cendol anak es tong anak es sop jus macam-macam nomor kafe. Tapi kalau kita lebih dibanding kalau melakukan ngaji melakukan macam Quran ya kalah dan sing ditolakkan golongan dunia golongan jeger-jeger apa di dunia kenapa kita berikan ya ayo bareng-bareng aja sampai golongan kan menolak segala-galanya kita yang ngaji ya dikatakan akan ngaji tapi alasannya tujuannya hanya ajak kamu dia lawan dia yang bubar kami bisa kamu ngajak wong ngaji atau minimal kamu memberikan sekedar memberi informasi tentang keagamaan, informasi tentang keilmuan, informasi tentang pengetahuan, informasi tentang ilmu akhirat, aja informasikan. Artinya madrasah kita, pesantren kita ajak kalau warung makan Johan Peri Hamzaya sedia nasi biar masuk. Kenapa kita beli coba kang agama siap sedia anak ngaji ambil apa? Ambil anak seimbang, anak perbandingan aja dunia. Kanjeng Nabi lagi Isra Mi'raj diundang di dunia tapi orang aja orang nolor aja ikut. Jadi mereka Jibril lamun talau amma anak lau wajib tahalaf tahu umat katunya akhirah lahtar yang milih sapa sih umat tu kau umat sama di dunia akhirat. Kanjeng Nabi mangkat mani wa bainahum diundang di wong Yahudi kanjeng Nabi orang lingkup diundang di wong Nasrani kanjeng Nabi orang lingkup diundang di dunia kanjeng Nabi orang lingkup saat ketemu kalau sapa mani wa bainahum lan ing dalam utai kanjeng Nabi antara kanjeng Nabi yasiru duka sapa kanjeng Nabi itu tiba-tiba utai kanjeng Nabi ku bisyaihin kelawan wong tua. Kanjeng Nabi tas ketemu karo wong wadon gawa emas kriwiyuman tadi ketemu karo wong syekh itu tiba-tiba kanjeng syekh dan wong tua lanang ya kang undang sapa syekh ing kanjeng Nabi mutanahyan hale minggir orang tengah mutanahyan hale minggir anit tori saking dalam anak ning pinggir dalan wong tua undang-undang kanjeng Nabi Muhammad makon yaqulu ngucap wong tua halumma mene ya Muhammad ya Muhammad bin faqala maka ngucap sapa Jibril balsir balik terus namun kita malaikat Muhammad terus aja terus balsir balik terus ya Muhammad faqala maka ngucap sapa Jibril balsir balik terus jalan aja mandek undang-undang wong tua kan faqala maka takon sapa kanjeng Nabi man hada ya Jibril man ibu sabah wong tua ya Jibril siapa Jibril kalau kita diundang wong tua mau kang melas tem wong tua di pinggir jalan undang-undang kita tapi kita kontres apa Jibril Pakola maka jawab pakola yang awal si pakola man hada Jibril qala jawab sapa Jibril hadza utai kang undang hadza syekh hadza utai wong tua iku adullahi musuh Allah iblis rupane iblis mau kasih undang sampean ke Muhammad iblis mulanya jadi terus gue rebut watan dikudak
iku abal wa mahadha utawi ki wong tua iku adullahi musuh Gusti Allah. Iblis rupane iblis aroda ngarepaken sapa iblis antamida yen tak condong sira ilahi maring iblis. Iblis ngajak undang nasra mira condong maring iblis. Kanjeng Nabi malah kon ngebut gambar iblis digambar wong tu oleh mani wasara lunga mani sapa Kanjeng Nabi wasara lunga sapa Kanjeng Nabi faidan mangkat tiba-tiba wa te Kanjeng Nabi iku bi ajuz ni kelawan nini mau wong tua lanang kita karo nini bi ajuz lan nini ala jani betori ing atase pinggir dalan. Kanjeng Nabi mangkat lagi sombiro dalan di pinggir anak siapa aja anak wong tua, anak ini wong tua ya Pak. Berarti ini anak ini bakal wong tua wadon ini apa masalah ini enak ya. Maksud tuan enak kan ini tuan ini bisa apa enak suka pisang. Ya ini masih nama ini sih. Ya ada kelawan ini ala janibi torki ing atase pinggir dalan. Faqalat maka ngucap sapa ini ya Muhammad unzurni as'aluka. Muhammad delangan isun patakon ning sampean Muhammad. Falam yaltafit mangkora nyelinguk ora noleh sapa Kanjeng Nabi diundang ning ini ora noleh. Ilaiha marini wa faqala maka ngucap sapa Kanjeng Nabi man hadiya Jibril man iku sapa hadi tawi ki wong tua undang-undang dalan ka ini orang jadi ya Jibril. Qala jawab sapa Jibril innahu satna kelakuan innahu satna kelam jawab kok innahu ta inahat misalnya innahu ta inaha dari sini tulisan apa inna bakal kali itu ibu bakal alif ha innahu satunya kelakuan innahu satunya kelakuan iku lam yaqo ora tetap min umri dunya seumur dunya illa ma barang bangko kang tetep apa ma min umri hadil ajis saking ikilah nini ikalah Muhammad. Jadi pada kajian takon sabab Jibril wong tua wa terus nini undang-undang kita pinggir dalan kan. Pada kajian jawab Muhammad nini mau dijalankan gambaran bahwa umur dunia bisa mundur. Kanjeng Nabi Isra tahun ke-10 kenabian wis kita berapa 1440 Hijriah. Iku digambar umur dunia wis dadi ini sadurunge tok sebelum berarti sadurunge Isra sadurunge ana Hijriah terhitung mulai Kanjeng Nabi hijrah. Kanjeng Nabi hijrah iku Kanjeng Nabi Isra itu ketika Kanjeng umur 51 tahun atau dalam tahun 10 kenabian. Wis digambarakan dunia ku wis ini berarti dunia ku wis tua. Berarti sampai mirip ditambah 1440 Hijriah wis sudah apa kayak apa tuanya dunia. Jadi pantas pada paling gebluk, paling gempa, paling tsunami, paling longsor, paling bisa apa dunia nih? Meletus, paling wis tua kadang waktu, kadang pilek, kadang ampek. Arah ini gak wis tua. Jadi dunia ini karya apa? Hari kuku debat. Kenapa dunia butuh kukut? Kenapa dunia beritilah mengakar? Karena dunia itu tempat tangguh amal dan pada akhirnya aku harus ditimbang artiku amal itu sing bagus dibalas kalau bagus, sing lesak dibalas kalau lesak. Namun lakat tutup berarti dunia kalau tutup berarti amal lakat apa? Karena dunia tutup ambil anak amal bagus, kone bakal oleh bagus, anak lesak oleh sing bagus, anak amal lesak oleh bahan apa balasan lesak. Wong ibu milih apa milih teluk nih suruh teluk apa jaluk pemilik surga apa jaluk bakal mancing ning swarga apa wong kang dianjingaken ning swarga tadi suruh ning Quran mana
ulaika ashabul jannah, berarti mereka kang ahli swarga, ahli pemilik kang dari swarga. Ana maning wong saya dakhulunal jannah, mereka yang akan masuk surga. Amani wong udkhilal jannah faqad faz, dianjingaken ning swarga. Kita milih penting apa sebagai pemilik swarga, apa wong kang bakal manjing swarga, apa kang dianjingaken swarga. Wong sih laporkan amale blesa ditimbang akeh amal besar, tapi karena syam sing kanjeng Nabi dadi bener sih haknya sebagai swarga neraka mungkin cuma karena syam sing kanjeng Nabi maka udkhilal jannah, dianjingaken ning swarga. Iku ana wong terakhir wong kang dianjing swarga ari kang bagus ashabul jannah, wong kang memiliki swarga, karena yang memiliki swarga yang berhak manjing swarga tanpa itu tanpa hisab gratis. Jangan golongan potongan kayak golongan gratis warga ya. Sembahyang subuh bulan hamzah kawan lillahi ta'ala sedikit. Anak tambah sembahyang juga subuh je usolli warga subhi rakaatin mustaqbil kiblati kawan lillahi ta'ala. Apa niat foto ujian? Foto apa yang kurang aku kawan bela kawan lillahi ta'ala. Lalu pengen gratis menjadi keluarga aja pas ya. Lu gambaran dunia waktu gua mau wis tu abisan tadi kita ini urip zaman jin alhamdulillah mas demi fitri Gusti Allah senejana karo kanjeng Nabi ketemu, karo sahabat-sahabat orang ketemu, karo tabiin orang ketemu, karo para ulama, para wali-wali soleh, para wali ketemu, ketemunya karo golongan kini-kini tapi alhamdulillah masih diparingi iman karo Gusti Allah. Ana dene iman yang lablop ya pantes bae yo sinyal Islam mau adu jangkauannya sih. Bukan kanjeng Nabi, umur para sahabat wis menang ning Mekah, kanjeng Nabi ne anak, ya sinyal kuat. Ketika sinyal kuat ibadah ya mungkin. Tapi kita nih hitung wis genah Mekah karo hitunge mu adu-adu jak waktu wis zaman sahabat wis mu adu-adu dan ya biar cepet yo sinyal Islam biar ikutin sembahyang ya menggoni kudu karena maaf di luar jangkauannya karena sinyal atau Islam jadi sembahyang keyakinan keimanannya dikuatkan kayak zaman pengen masih parah sinyalnya masih kuat nambah untuk sinyalnya naudzubillah alhamdulillah kita masih beri iman Islam kalau Gusti Allah iman pada Nabi amin Allahumma dan bahkan moga-moga kita kabeh kepancing dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melu ahlus sunnah wal jamaah dianggap tadi termasuk warga Nahdlatul Ulama melu dari santri Mbah Hasyim Asy'ari amin Allahumma amin. Semoga Allah a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala wa habni adam kaifa yazmu wa inna ma huwa jifatun yu'ti man marra bihi ibnu adam min turabin khuliqa wa ilahi yasir. Waruya lan diriwayataken sapa anu satune Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ketika sapa Kanjeng Nabi wa habni Adam, kerugian anak putu Adam.
cilaka kerugian bagi anak putu Adam. Kayak payazu sombong gede sombong Adam. Ribet garap sombong cilaka rugi bagi anak Adam lawan sombong. Apa sebabnya? Wa inna ma huwa masyutawi ibnu Adam iku jifatun bakal dari batang. Jifatun langkah wong sing bakal mati batang deh. Batang iku jifatun jember batang. Yudi kang narani man ing wong maro kang liwat liman sombong Adam minturo bisa saking debu kuliko tidak akan sepadan wa ilai dan balik debu yasiru dadi demeka atau balik yasiru balik oposi Adam cilaka bagi Adam kang sombong Adam iku digawe sing debu kone bakal balik ning debu ning begitu mati tadi batang arep nyombongnya apa karena kuliko wa ilai kuliko tidak sebab Adam minaturo bidai kuliko tidak sebab Adam wa ilai mari Adam yasiru dadi Adam balik mari Adam kapan-kapan minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra minha khalaqnakum sing debu kita dadakan manusia kabeh wa fiha nu'idukum dan mari bumi dikembalikan manusia kabeh wa minha nukhrijukum taratan ukhra dan satu saat manusia bakal dikeluarkan maning ning dana baas batu sing kuburan maneh. Mas nomor roh adalah nomor birapari wardiya kang dibendu ning Gusti Allah wardiya ulan dia minal ibadi saking biro kaula minal ibadi sakdo kaula dia amal kang diajri nas ruya dan diwatakan sapa alusane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana andika sapa nabi iyakum wa dia sirakabe antaknan kholat ya antaknan nyenta nyampur sirakabe to antara ing Allah bi hubbi salibati kelawan demen di alam kaula bi hubbi sanai ibadi kelawan demen di alam ning kaula patah batu maka dadi lebur apa amalukum amal sirakabe aja sampai kita ibadah dicatat terus Allah dicampur kalau demen di alam wong iku masyarakat tapi di dunia iku wong iki masyarakat lah pada masing-masing ini perseorang iku wis dibagi telu iku siji wong demen loro wong sengit telu wong masa bodoh nah siji wong demen. Nah bakal wong demen ketika kita amal aja bani amal bagus biasa kadi alam yo manan wong demen. Nomor loro wong sengit masyarakat di desa terus langkah saja itu anak demen anak sengit anak masa bodoh. Nomor sengit aja bani ning desa ning bagus ga disengiti dibenci karena sengit. Nomor telu masa bodoh harus jarang pun orang-orang motor segantung arman amalnya buruk dia berumpama kita mengadakan kegiatan pasti dari kegiatan itu tiga masyarakat tiga kelompok itu ini kegiatan tiga kelompok anak kang demen ya tuh kalau bicara yang ngeling-ngeling golongan hamzah pinteran kan anak sengit ya kata golongan pun masa itu masa pertama anak yang sengit anak masa bodoh ya orang-orang jarang pun anak punya anak kegiatannya buruk langkah ya apa nah tapi sikap kita aja hidup milih salah satu kang diromakan nganggep siji sing dibaturi sing dirumu pomane malam bae kone sombong kita sing diromakan wong malam bae dalam waktu ini sombong karena sing diterima wong malam atau sebaliknya sing diterima sing dirumu wong sengit ya kan bisa melakukan pijak arti pribadi kira kita yang amal itu ya tahan ning aleman tahan ning cacian
pribadi karena sing masa bodoh ini seneng. Ayu bajalah. Anak sing ngalam ya biasa, anak yang dia biasa, tegar kok. Anak aleman, anak cacian biasa saja. Itu karena memang pancen manusia bawaannya tadi demen sengit masa bodoh. Lu ketika Arya termasuk amal kan, Ria termasuk meleburakan amal. Rawajalah wa amma wujudul hamdi, wa amma wujudul hamdi anapun uti anane pengalam minan nasi manusia. Min ghairi ayuhibbu saking yen tak ora demen sapa si wong ing pengalam ya pala baksa mangkora apa biklan pengalam li anu karena saat pengalam iku lesa ora sapa iku riya ya karena saat ini wong iku lesa ora sapa riya dia ana dene ana pengalam tapi tanpa kita senengi tanpa kita pengen di alam ana pengalam ya tak aku malam maka ya itu masuk riya itulah benar kita pengen di alam, tapi lawan asing ngalam kita nih orang pengen di alam itu juga asing ngalam ya orang dia, istilah hak masing-masing malam kita biasa banget di dalam nih jadi nih unggul. Kama keteruyakan dari itu apa Abi dari sesuatu Abi dari radhiyallahu anhu kila ditakoni. Kalau nanti kasopa dari Abu dari kila tak pernah di Rasul mereka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aro'aita rajula ya'malu amala bil khair wa yahmadun nasu alaihi qala tilka ajru busyrul mukminin. Aro'aita ana ta ningali sampean arrajula ing wong lanang ya'malu kang amal sapa rajul al amal ing amal bil khair saking bagus wa yahmadun muji ing rajul sapa nasu nusa alingat sama ana wong lanang berbuat baik toli wong bisa pada malam. Qala jawab sapa kanjeng Nabi tilka utim alam iku ajra busyrul mukmini cepete bebunga wong mukmin agi-agi bebunga wong mukmin wong wis amal iku lamun amal bagus toli ana wong malam kita nih ora pengen di kita nih ora pengen di alam tapi ana wong malam tanpa biasa bae itu berarti merupakan busyrul mukmin berita gembira, kesenangan, kebahagiaan bagi wong mukmin kang beramal. Rawahu hadis rawahu Muslim. Wal maqalatul asyirah uta maqala kang kaping 10. Qala andika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al afiyat utawi selamat. Al afiyat selamat ala asyrati aujuhin ing atase 10 pira wajah. Khamsatun kang 5 fit dunya ing dalam dunia. Keselamatan, kesehatan, keselamatan itu ana 10. 5 ning dunya wa khamsatun dan utai kang 5 fil akhiratul akhirat. Kang 5 ning dunya, kang 5 ning akhirat. Apa bae fa amal lati maka utami keselamatan fit dunya kan dunya iku fayadrati iku al ilmu siji ilmu wong bakal ilmu insyaallah selamat wal ibadah tulan ibadah ilmu dan ibadah amal ilmune mengamalkan ilmune war rizku lan rizkine minal hal sehal rizki kang halal fil maqaimi ing dalam pira panganan wal malabis lan pira pakaian wasabru lan sabar ala syiddati ing atas kamelan. Apa sabar? Suila dan takon sopal Junaidi wali al Junaidi. Qadasa sirrahu. Anis sabar. Pribadi sabar. Sabar nalika lagi susah, sabar nalika lagi kangelan. Ilmu, ibadah, rezeki halal, sabar nalika kangelan. Apa sabar? Faqala jawab sopal Junaidi. Tajrahu ada tasdib ni orang tasdib ni cara orang baru melek sirah al mirorotain kepedu minum sirah al mirorotain kepedu
min gharita bisin saking tanpa masa apa semua ngerem. Jadi nginum empedu dia empedu ngerti nih sing pahit tinggalin empedu nginum empedu gambarannya sabar iku kayak wong nginum empedu sama pahit ini biasa bae orang ketika orang ngebut orang sabar artinya ketika mendapat kesusahan ketika mendapat kepayahan kemelan ya biasa bae karena yang ada tetap pasrah ning Gusti Allah iku menurut al-Imam al-Jalalain. Tapi itu sahabat Ali saya jadi mana? Wa qala kita safa'an sahabat Ali bin Abi Thalib karamullahu wajhah. Apa aja sahabat Ali? As-sabru uti sabar minal iman sang iman iku bimanzilati roksi kelawan manggoni endas sirah minal jasad saing tubuh. Gambar sabar itu iman itu pada karondas jasad. Jadi lamun wong beriman, lamun jasad ka pada kalakan dase. Jadi daska apa? Das. Jadi bahkan lamun iman, tolib disabar, gambarannya kayak wong awak laka das ya orang bisa apa yang kandas. Jadi penting kon. Nomor 5 nih wasyukuran syukuran ala nikmati ing atase nikmat. Iki keselamatan kang 5 ning dunya wong bisa selamat, wong bisa enak, bisa selamat lamun duwe 5 iki. Apa-apa? Duwe ilmu, ibadah, rezekine halal, sabar dari kepengenan, oleh nikmat syukur. Lepas saking syukur. Nah, kayak gitu kemungkinan ya karena kita kurang bersyukur atas nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kita semua sehingga kita selalu dibayang-bayang rasa takut, dibayang-bayang rasa kelaparan. Kanjeng Nabi Daud ayatul Al-Qur'an wa daraballahu masalan qaryatan amyatan ya'ti harus min kulli makanin maka farqal billah wa ahli basal ju wal khauf bima kan isnaun. Gusti Allah gawe perumpamaan desa. Wa daraballahu masalan qaryatan. Gusti Allah gawe perumpamaan satu desa. Aminatan kang aman. Mutmainnatan kang tenang. Gusti Allah gawe perumahan desa atau negara atau tempat apapun gawe aminatan kang aman, mutmainnatan kang tenang. Yakti haris buha rohodan kang Gusti Allah nekakan rezeki desa mau sebagai bahan pokok, sebagai makanan mingkul dimakan saya tempat sini tempat. Artinya Gusti Allah gawe perumahan desa kang aman, kang sejahtera, kang tenang, rezekine akeh, lamun sawah-sawah bagus, ning kampung itu, ning kampung kang tiga berapa Gusti Allah. Dagang akan digade bagus dadi industri dadi persawahan tandurannya bagus yaktiha rizquha rohodam mingkul makan dari segi tempat bagus kan rezeki. Tapi tiba-tiba masyarakat ahli Korea fakafarot bi an'umillah fakafar maka mengkufuri sapa ahli Korea bi an'umillah lawan nikmat-nikmat Allah. Tole jeung enak digelam syukuran malah mengkufuri apa tadi kita Wadaku amakan dicipakan sebuah Korea libasal juri ing penganggo kelaparan wal khaufi lan ketakutan maka mau Korea mau dibayang-bayang itu dicicipi di Gusti Allah rupanya rasa kelaparan merasa ketakutan dimakan yasnaun karena mereka berbuat diri. Jadi mungkin tapi jangan ada mungkin dari ayat ini mungkin kita berdoa Indonesia atau manusia bangsa kita ini kurang bersyukur atas nikmat-nikmat Allah dan selalu dibayang masih rasa takut. Ini takut COVID, ini takut mengair, ini takut COVID, takut corona, takut macam-macam. Karena kita ini dibilang syukur atas nikmat Allah sehingga pada Allah ribasal ju wal khauf dipai cobaan lupa libasal juga sepapa bahkan kang merasa takut, merasa kelaparan dan seterusnya. Karena mulai itu orang api orang selamat karena digelam syukur atas nikmat.
Wa syukur abdi utawi syukure kaulan hakikat. Wa syukur abdi utawi syukure kaulan hakikat iku innama huwa sabar iku nutqul lisani ngucap lisan wa iqrul qalbi ngakoni ati biar abillahi kelawan nikmati Allah taala iku syukur lisan ngucap atine mantep tolin jalanakan segala kang diridhoi Gusti Allah. Percaya kita yakin di masing Gusti Allah berarti jalankan dengan apa yang di Allah. Loh, iku keselamatan ning dunya. Apa liman ing akhirat wa amalna ana putih perkara putai keselamatan bil akhir akhirat iku fa innahu mangka satu nesi kelak yaktihi teka ing wong sapa malakul maut malaikat maut kabeh wong pasti bakal ditakani malaikat maut bisa arep pejabat arep rakyat kabeh pasti satu-satu bakal ditakani malaikat maut yaktihi kang teka ing wong sapa malakul maut malaikat maut birrahmati kelawan welas walut bilan alon dan halus sebab wong malaikat tekani ketika nabut nyawa wong itu beda-beda anak hasan anak halus merupakan kenikmatan keselamatan kang ning akhirat ketika malaikat maut tekane karo rahmah wal lutfi air itu tegesewelas indana suruhihi nalika dicopote ruh kasiwo ruh itu mate sing gunbunan dijukute terus kang ana dene ketika wong ninggal kok dicangkeme mangap dudu baru juga sing cangkem dudu ruh jukute sing gunbunan sing bakal bagus dari bal-bal itu. Nah, kenapa mangap itu karena sangat banget terlara ketika di kali cangkem ruh jadi mangap dudu berarti metu sing roh sing cangkem dene cangkeme mangap tetep ruh mah jukute sing ruh sebentar bakal wong kafir ya padu sambut bae bakal wong Islam wong mukmin amale bagus ya dibisiki nonglona kekasih muga-muga kita kabeh termasuk wong sing disambut roh kelawan Allah wasani amin sih gampang hari amin usaha pangeran di WA di malaikat Israil awas malaikat kita belum ya sikit-sikit di SMS malaikat Israil wasani utai kang nomor lorone iku la yurabi'u ai la yusiu tegese orang ngagetakan ingkung ai la yusiu tegese orang ngagetakan ingkung sapa mungkar malaikat mungkar difatleka pada bahasa fathah melawan dibaca fathah kami wana kata fil qabri inal kuburan kenikmatan keselamatan nomor di akhirat moga-moga kita kabeh engkau ketika ditekani malaikat mungkar nak ke kuburan orang kaget takani assalamualaikum penakoni lolonan marobuka waman nabiyuka waman dinuka waman imamuka waman haiwanuka seterusnya sapa pangerane sapa nabiye apa agamae sapa imame pegangane sapa bature lo malaikate dikaget dikaget katakan bijruk kong matone bahwa Tuhan akhir yang menakutkan digambarkan yang kitab-kitab kang lagi kitab-kitab kang sadurunge bal yublisu balik anisu balik ngalonaken maremaken balik maremaken apa sih mungkar tau nakir ing wong wa maji umalakun ain wa maju malakin lan uting tekane malaikat endal qabdi nalika nyabut iku lesa orang apa sih malakun akhirat jeung akhirat bal nada sedunya wa kadzalika laka mun alam di bait fil kuburan fa inna qabra ma kuburan iku qali sebakan hawadis barzakh kana barzakh lakin nama kata billah ta'ala likane ana waqtul mati iku yang umar waktu mati min ahwal saking biro tiga akhirat yukul konsep kadesi qabra wal akhirat yukul kang lagi qabra wal akhirat wa kullu ma sabas min qarba kang rukma syari suci iku yuti mari ngoposima hukum lima hari kuburan malaikat mau sing dunia lagi cabut nyawa masih dunia kenapa
akhirat. Lalu sampeyan karena wis marep ning akhir. Awas alam kubur. Malaikat mungkar nakir itu tugasnya apa aja? Nakoni mayit jero. Kita berpikir, wah berarti malah wong sing mati di telan di udak, jebur ning laut, sakapal-kapale berarti orang takut tasre orang dikubur. Iki tuh kubur itu bahasa kubur. Ini si alam barzakh. Ibarat dalam barzakh meni kubur, bahasanya karena wong kumaji alam barzakh meni kubur, jadi bahasanya alam kubur. Lamun ngomong bahasanya wong mungkar nakir. Jawab itu karena tugasnya nakoni mayit di jero kubur, berarti mayit kang di jero kubur di takoni. Jadi malaikat bukan nakoni kawe wong balik hanya perlintasan karena akhirat. Arepane jero diteleking iwak arpan modal balik entok kabeh mancing sakapal-kapal yang bumbu jero ketemu yang kerepane sih ditakoni malaikat. Iki nakonan ya takon dia aku bukan nakir nakonan. Tapi sih pasti ketika wong nakaru ketika wong mati pasti takoni malaikat mungkar nakir. Pasti wong mau di jero. Jadi kata tugas yang mungkar nakir nakoni banyak kubur bakal beli kubur ditakoni ya nak kan di kurban digantung pihak di Bali pada balap letak-letak nang ning letak-letak ning wiwitan sasuwitan ditakoni kon. Guys, nomor berapa? Siji nalika dicabut rahmat walud telu nalik malaikat bakal nakir orang ngagetaken wasalisu utawi kaping telune kenikmatan keselamatan akhirat iku aminan rasa aman ayo ghairu khaifin tegese ora wedi fi waqtil fazan dalam waktu kang kaget akbar kang gede. Kapanpun ku waktu pas akbar ku waktu pas dalam waktu kang kaget akbar kang gede wa uti pas iku hina yu'mur nalika den perintah sapa bil kafir wa kafir fitiha bilan dua ilan dan neraka wahana tukhlaq nalika den tutup opan neraka al ahli ngatasi penduduk neraka wa asna pada putus asa sapa kufar bila kursi matu min hasil neraka wahina yudbahu lanaka disembelih opal mautu mati fi surati kabsini dalam bentuk kudus kibas amlah kang bagus bainal jannah surga wan neraka wa yunadil undang-undang saunadil kang undang-undang ya ahlan nar khuludun bila mautin ya ahlan nar he ahli neraka khuludun langgeng bila maut mati faya asu maka para putus asa subaru nari neraka bila kursi batu minha saking nar iku waktu kafir bisa nalika dimana wong kafir diperintah kongkon mancing neraka wis mancing gak neraka ditutup neraka kang mungkin pada bentuk sing neraka naudzubillah paling akbar iku nomor 3 wa rabiu utai kaping papate sebab tinggal kan gua amtazil gizimu apa ning yasin apa gua amtazil gizimu tadi gua amtazil gizimu tadi ning yasin lah apa juga ning yasin kan ada gua amtazil itu apa gua amtazil ayuhan juga gambar uang ketika boleh dipisahkan uang tadi membedakan dipisahkan los singong ahli neraka ya mangga mandi neraka sing ahli jannah ya mangga ahli jannah pas akbariku nalika wong sing kafir di anjing neraka lawang itu bisa metuani putus untuk bisa keluar sing neraka sing bisa ngetokkan neraka hanya syafaatnya kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi salah satu syafaatnya adalah bisa mentas wong sing neraka padahal wong wis berhak neraka tapi dengan syafaat bagi Rasul bisa dijukut di tas dan yang ning surga. Nah, kita itu bukan siji nih. Andal kita siji kali jaluk syafaat sing kanjeng Nabi. Ibadah kayak ibadah amal wis siji. Kari buka-buka kita kabeh oleh syafaat sing dari Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rabit kami papat iku tumhi dan lebur opo sayatu
Iku tentu mesti apa sapa satuhu keblesakane wong waktu bolen terima apa hasanatuhu kebagusane wong wal khamis kaping 5 niku ya mur liwat sapa ala sunat ing atase siratal mustaqim kal barki kaya kiran Allah bihikam ya kang kam salat kal barki kiran Allah bihikam sunarat pada kudu maka manjing soal jannata swarga bis salamati kelawan selamat min kalali bisiroti saking bangkolan saking halangan siroti mustaqim wa ulan kalal saking kalat min kalal bisiroti wa ulan kalal min ahli ahwali dzalikal yaumi saking ahli pakaihu min ahwali dzalikal yaumi saking pakaihu mongkol dina terakhir selamat iku ketika muga-muga kita kabeh melewati siratal mustaqim kal barki kaya kilat ngebut jadi gambarnya wong liwat siratal anak kang kaya kilat anak kang kaya manuk mabur anak kang kaya bajaran santer anak kang ngesot anak kang bari macam-macam muga-muga kita kabeh pada akhirnya nanti bareng-bareng lewat siratal mustaqim kayak apa ya kayak kilat kang semelet set terus langsung surga mana melewati saat langsung surga amin